Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Seperti biasa pemirsa, kita mau langsung sarapan. Di unboxing lele pancingane Dik Peri. Iya, lele mancing. Digoreng, ini nggak sabar. Yo, ngendok. Dek bengi apa ucul dipangan kucing. Dadi aku pas ngeliru ya, untunge roh. Sing ngendok. Si gede yo ngendok dipangan kucing delok Mbak Isma tangi pas pipis. Iki enek semangka lalapane terus tumis kangkung, terus goreng lele gak nyambel guys. Terus iki masih dengan siap. Kose berdoa sih. Apa ki? Mochi yang dari Mbak Ibu cek utuh wae Mbak Isma guys. Dik Peri ngicipi satu kae tak kek ning kulkas paronan ndek make ya iki. Masih. Berdoa sih. Ayo pimpin doane. Sebentar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bailana bima razaqana wa qina adzabannar. Amin. Pakai sendok apa muluk? Muluk ae baju tidak. Sendok. Segone anget-anget lagi tak aler, guys. Njuk apa niki? Sendok. Maksudnya ki awake. Iya, jangan ndok. Ndoke ya iki. Ndoke iki nang jero ora enek bisa. Padil ndi kok. Wis Mbak Isma buntute ae. Seng kangkung. Oh. Iki ndoke. Heeh. Iki gelem ora? Dek. Tumis kangkung. Yo. Wah, sak meter. Kakekmu. Lomboke. Mbek lele tok. Kucingnya angger mangan ribut melok-melok. Nah. Muluk ae kandhane nek iwake kok wis cuci tangan ra apa-apa. Segone anget-anget, guys. Bismillah, mari kita sarapan saurunge kita terjun. Kakekane ganggu mesti. Deket kayak balungi. Lesu. Angger waya mangan rene. Bismillahirrahmanirrahim. Angger mangan rene. Nek angger ngombe baru. Nek iseng ngene. Oleh tok ngene dhewe. Kan gue gak makan. Wis dipakane. Seneng kene kok. Ning gone make adem. Enak banget. Ya. Ini rasanya. Masih mancingnya coba. Betul tulis. Bisa mancing nih wis gak enak iwake. Nyek. Aduh, emang apa? Kowe nyek, si enak iwake nyek wis. Kalap ya. Aku apa dulu sendang main kok. Apa dulu pekok nih. Nek kene iki. Iya. Nek semangka ki timbul lalap. Nek mangan ya umum wong guys. Sarapan, makan siang, makan malam, sore nanti. Nah, rasanya piye nang kono pemirsa?
Biasanya enak ya, masa gak enak ini. Untuk pisau nih, telu ya, Hah? telu. Pak, si cemplungnya habis. Cuma berapa? Yang 50. 50. 50 sih piro? 50. Ya 50. Iya. Pokoknya misalnya tutup. Loro kabeh. Ning kene kuwi carane nek mancing. Biasanya urunan satu cemplung iwak. Tapi nek cilik enggak. Terkadang disumplungi tahu kayak Mas Arifin kuwi. Pak Lurah. Ya wong-wong. Sarapan, Mbak. Kucingnya jaluk ayam. Terus gimana? Wis dikeki ora mbok pangan, jaluk air. Jangan. Kita kayak ini tak lagi nih kan. Jal kayak sekolah. Bismillah. Enak. Mantap. Boleh habis. Sini. Terus ini ngirno kayak kucing. Ini ki yang tengah. Lele ki enak. Bisi. Enak kan? Baik. Makan sayur, Pak. Ben sehat. Makan sayur. Ben lancar. Habiskan. Enak ini. Coba lupa kene, kono ning ngarep. Sing apik apa? Kok sak. Ora ngono. Enak ini paling. Lono. Enak ini. Cacing. Ijuk sik. Enak cacing. Cacingnya apa? Aduh, tak kucing ya? Enggak. Itu gak cacing. Serate, nanti pangan kucing. Bes, kak eno. Ini mampus. Cuci tangan. Pakai sabun. Serat. Serat tuh gini. Ini mampus. Nanti pangan kucingnya. Enak. Kucingnya malah mangan batu di kucing.
Suwi gak tau mangan sing kangkung, guys. Yo lagi iki. Biasanya pagi yo seneng. Enak lele jadi yo. Nek tak mboli karo kae yo. Kepangan. Nah ini nah yo. Wingi kae ambek oseng tempe, tok nyel. Yo nek lawoe. Yo dipangan. Neriman, guys. Wong itu kok sosis diingi kayu ijek ini ngene kulkas kangen. Bosen nek bendina mbok kon lawan kuwi pemirsa. Percaya mah. Nggak njaluk lagi tak goreng. Goreng bendina emang deh. Alhamdulillah. Enak semangkane legi, guys. Semangka pasar ning kene jare mek 2.000, 3.000. Ngecas wong ya bener ra masuk casin njaluk tuku nek. Bingung ngontek baterainya entek, guys. Piye? Ini cipi ku lho mochi. Masih ya dari Mbak Sopo kae. Sampai lari. Ini sama Mbak Jessica, Mbak Lupi. Wah, terima kasih ya Kope. Nyicipi, ini kan nyicipi satu Mbak Peri. Dan ini masih nek. Untuk panganan ini eling bojoku guys. Jadi aku ora patek orang. Yo isih utuh sampai saiki mak njipuk separo karonan. Aku timbang gak kepangan iki mending dipangan wong panganan. Mbok gak ngono yo. Isine apa yo, guys? Iki enek wijene. Kita buka dulu di sini. Tak icip-icip, guys. Kowe njaluk pira? Kene lho, mangan kene. Tak bukakno. Ambek kare di konten betul sekali. Piye rasane ngono? Tes. Mantep, guys. Kacang. Ambil satu ngene lho, Dek. Tilem kuwi kan kantil. Mama nih. Kuwi tak welok enak. Enak, guys. Molor. Pakai bijinya gak doyan bijinya. Nyapa iki? Iki gak biji. Jenenge wijen. Iki lho tak beri mau bijinya, guys. Wong kandil kok emoh piye? Kayak kene lho isine, anune. Lah. Nah. Iki lho ngene aja ngono. Nah. Iya, ya. Wis kandil ya gak iso to, Pak. Enak, guys. Di sini apa aja pemirsa? Iya, terkenal. Mantap. Tapi Mbak Isma ya kacang, guys. Engko nek jerawate nganu dadi yo bukannya gak belum ya, tapi ini enak banget. Mbak Isma gak bisa mangan akeh-akeh. Jerawate Saya menyukai ini. nek ambek kacang langsung walah. Anti wingi kae yo dikek kacang godhog. Langsung tukul lagi. Gak cocok, guys. Nek Peri seneng ketibak Peri. Nah, rambut. Kucing entek nisan. Nah, kucing. Duduk kene lho, gak boleh ngomong duduk kene. Jak ngonten iki duduk kene.
enak pora dari Mbak Sopo kayak lali jeneng. Terima kasih Mbak Esa masing-masing, muga-muga diparingi sehat panjang umur seger waras lancar sak kabehane berkah barokah. Ndak doyan kok iki. Udah gede. Lanjut. Iya, Nona pemirsa, ini sudah selesai oleh sarapan. Terima kasih banyak sekali, selalu like, comment, and subscribe. Support Mbak Deni, Mbak Isma, nggak semangat masukan saran. Pasti tonton terus, iklannya gak di-skip. Kekurangan jenaka, nenek kelera-kelerune Mbak Isma, yo pemirsa. Mbak Isma pamit, Mbak Peri tutup per. Kontennya tutup. Duh, ngomong sih salam. Oh, nutup konten ada ngombe. Benci tutup di Peri jajal. Semen ganti ini Mbak. Oh, lah kucingnya mau kok dikei. Isine di Peri, isine yo mau. Udah tetok. Wes dong tutup kontennya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing api. Kok piye? Lari aku. Pemirsa, terima kasih banyak. Terima kasih banyak sudah menonton channelnya Deni Ismaois dan subscribe channel Channel. dan Arek mau di video. subscribe channel Deni Ismaois. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika titik, Kalau ketara jadi wong apik. ala lemes guys. Jika titik kalau ketara jadi wong apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Isma pamit, sampai di Peri. Sampai jumpa kembali. Oke. Nah, tudul, jak ngonten kok. Lemes. Tadi kayak sarapan lili piring kok lemes. Semangat. Ayo mandi, iku melok pora. Mama. Tudul sik apa teh ini wis bar kok.